Pak mau wis sarapan ya. Mbak Ita tak telepon. Ya wis maksudnya cairannya disedot. Nenggo dadi nenggo ana iki ana cairane ya. Wis to nggih, anakku wis berkumpul dengan orang-orang ngerti ngono lho. Anakku Lina, aku kenapa gak melok ndek iki kan ngebarno iku apa jenenge kan ape diduduk ndek iki to ndek duduk ndek iki Pak kuwatir dinane gak apik. Terus pendopone yo jenenge anak mae terus tak jenakno anakku sing tanggung jawab yo anakku sing anu yo atas namane anakku Arif ndek iki tak barno kuwi ngono. Dadi ki ndek wis golek wong tuwek tapi kan uga cocok karo pake. Ya aku carry. Dek pelankan Dek sebentar Dek. Rafa, minta tolong ya. Terima kasih ya Rafa. Iya. Kecilkan lagi Dek Rafa. Suaranya dikecilkan Dek. Iya, makasih ya Dek Rafa. Terima kasih ya. Bilang apa? Terima kasih. Iya. Dadine yo ki mau tak telepon Dek iki. Anggite Lina ki mau ngrepotno ngger ngepotno Mbak Ita. Mbak Ita kan bakulae, kan bakul ngger terus tak repotno terus. Urung sesuk mae. Yo ero ngger tapi kan nek sing roh Mbak Ita kan wis bolak-balik nenggok Mawardi ngono lho ngger. Dadine wis ngerti Mbak Mawardi ki wong prosese kepiye, kudune nang ndi ki nang kepiye. Iku ki Mbak Ita ki wis ngerti ngono lho ngger. Wong kono dekne wis mlebu metu nang Mawardi. Dadine iki proses iki anggite Lina ki wis aku wae ngono. Aja aku terus Mbak Ita tak telepon aja nduk, pokoke aku selama aku njaluk tulung aku ngono. Nggih mak tak dampingi. Terus nek bengi iki yo omong-omongan mbek Mbak Ita ngono. Nggih mak niku engko nek ketoke Pakmu ketoke kelaran anu nduk sesuk wis to apa nek ngarani jenenge ngono ki lho. Tak kongkon opnam. Tapi doktere kono gak perlu, gak oleh. Ngono. Aku ki ngongkon wong terpercaya nduk. Mbak Ita, nek Mas Wahyu tak kongkon ndek bengi yu turu ambek kowe ya le. Pak aja anu nggih Mak, sikile wis dikeki apa jenenge? Ditukokno hot cream karo Mas Wahyu. Kon anu kaya ember ale ben nguyah nang kono. Oh cedhak iki Mak kali tempat tidure ya wis aku. Tak telpone Lina wis kesel. Sedina utuh nggih, tapi nenggok rumah sakit kuno kuwi dibarno satu tuntasan lho nggih sami. Kowe enake nang kono aku dijelasno Mbak Ita, ya aku gak iso ngantek, gak iso omong, gak iso aku bahasa-bahasa ngono gak iso ngono lho nggih. Dadi enek urologi, engko enek dokter saraf, engko enek dokter dalam. Pak iki dadi ki dokter nang kono ki dalam 1 hari ki iso selesai ngono. Cuman ndek iki dokter saraf belum ketemu. Pagi ini baru ketemu. Nah, di situ Pak Jabrik ada sedikit di kaki ada cairan ngono nek mriki cairan apa aku ya ora mudeng iku disedot. Nah, iki tak tekoki yo. Mbak Ita bilange wis rada sudo, Mak. Alhamdulillah ya Allah. Pak Jabrik iki sing kemarin dokter sini nggih batu ginjal di Solo tidak ada batu ginjal lho. Piye jajal? Ndek ingi. Piye jajal tak kandhani. Are Pak yo sering ngonsumsi kuwi nggih apa iki meniran. Wis apa aja meniran ae Pak pahit aku ngomong. Dadi iki yo dikongkon ngombe kuwi jute yo resik tenan ya. Tapi nek engko tak delokno nang nggok kono nggone Pak Ubed beda lagi. Masih ada 07 tapi nang Solo tiket nengko gua ngono mau terus hasilnya ndek ingi kuwi jarine bersih tidak ada apa-apa. Yo iki sik tetep yo ku mau lho Pak Jabrik nek nengko sing dokter dalam iku mau asam urat, kolesterol, darah tinggi. Terus ada di kaki doktere gak iso jelasno, besok ke dokter saraf, iki mau petuk dokter saraf. Wis tondo aku nang kene anak-anakku ki yo komunikasi tetep dijogo walaupun anakku gak ngeterno Mas Dimas mae ya Allah apa yo terus kok koyo
piye yo. Ini iki urusane ning kene iki yo akeh lho. Wis to, aku kan anakku wedok ki mantek makku iki mosok gak percaya aku to, Mak. Sing Mbak Itam pon to, Mak, kali kula tenan yo, Nduk. Kon piye neh, Nduk, aku iki kon piye neh ngono lho. Wong sakmono kae mobil iki gak sedeng lho, Nduk, kok ngeterno. Dek. Adik. Kok kamu kok Telepon cerewet di kamar dulu ya. Sik ah. Ono. Dadi iki ndak wong sak mobil ya enek Dila, enek aku, enek Rafa, enek Lina, enek Pak E. Piye tak yo gak sedeng lho, Nduk. Engko enek Mbak Ita, enek Mbak Giska, ya Allah. Mbok ndak kongkon koyo wong apik pawel lho, Nduk. Wong golek tombo nek wis didudono wong sing ngerti berpengalaman ndak ora percaya mbek wong apik mbek wong. Percaya mbek wong. Mbak Ita ngatekno aku ki gak pamrih apa-apa, Mak. Aku ki wis kenal keluargane jenengan kok dari Mbak dari Giska adikku. Aku gak pamrih apa-apa, aku ora ngerti kek apa-apa. Ngono iki aku dadi nelongso kok. Ngono iki aku kok nek kono melok kena ujan kok ono. Anak sing komen ngono. Yo ndek iki ya ning pokoke komen-komen iki aku ki aja mengarah kok kuyo ndek niki nulung aku ki tulus. Tenan ndek bengi ki omong-omong aku nurungi tulus, Mak. Aku ki maratuwane kula, bapake kula teng Marwardi ki wis mlebu metu, Mak. Aku nulungi tiyang iki mboten pamrih kok, Mak. Aku yo matur nuwun nduk sesuk pokoke pamrih aku njaluk tulung dampingi bener Lina iki aku gak percaya anakku yo aku percaya aku. Cuman ki sing wis berpengalaman ngono lho aku ki. Ben luwes cepete oh yo dokter Mawardi ngene, dokter Mawardi iki kudune ora kaya dokter rumah sakit liyane ngono lho nggih. Dadi alat nang kono iki wis enek kabeh. Nek kaya aku ndek iki beda ngono lho nggih. Aku aja kenal karo Mbak Ita dokter kulite gak yo aku antri pirang-pirang jam nggih. Wong sing pake ngono pirang-pirang jam untuk nomor piro 200 piro ngono sam. Oh, alah ndek wong nang rumah sakit kono ki atusan. Ora saithik ya atusan. Iku nek ra wong sabar mah peterno pake sam. Sedangkan aku duwe Rafa. Kok rumah sakit koyo ngono, mbok kon piye lek nggih aku wis dipercayakno anak iki ra yo wis le. Karo Mbak Ita. Karo Wahyu nek apa-apa yo karo Wahyu. Nek wong lanang yo aja ade-ade mbek pakmu. Wong wis koyo keluargaku dhewe berarti nggih aku. Aku ki diapiki wong iki gak tau curiga nggih sampe. Ora pernah aku curiga mbek wong. Wong kan kudu elek. Wong apik mbek aku berarti kuwi apik. Bukane keluargaku ki gak kabeh gak melok, mak gak melok, Mas Arifin gak melok. Lah iya wong sakmono kae lho, wong sakmono kae mosok ora enek sing percaya iki. Wis Dila, wis Lina, sak mobil wis beki nduk kuwi sampiye kon piye ngono lho. Mbak Ita tak kongkon engko parani Mbak Ita numpak mobil arep pamane Dila. Nguri iki Pak iki mesti sikile ngejojor. Lho, loro ki kok sapa jenenge? Sapa Mbak Ita? Wis Lina rak yo bek lho. Engko sing urung Arifin, sing urung sapa. Gak yo bek ngono lho. Mbok kon kendaraane kok koyo anggo apa sih gubedi kae bis ndak ngono. Jenenge golek tombo ki yo wis wong sithik. Wong aku mulane gak seneng wong sing wis dipercaya wis tok nek kuwi yo wis. Kakene wong bingung engko. Wah nek sing sabar, nek sing ora sabar, nek sing sabar, nek sabar. Lho. Lah kok nek ku ambek Rafa, engko piye Rafa nangis di rumah sakit. Ketang-ketang Rafa yo ora piye. Alasan mak is arep mbuyak aku mbok darane alasan. Sing penting bojoku untuk tombo, aku seneng wis. Bojoku untuk tombo ki aku wis. Aku ki pancene wonge kolot ya aku. Aku ki bukane kolot gak nambakno bojoku gak anggit ki terak ada ngono. Ora ada-ada rumah sakit kene. Engko ketoke kene nang rumah sakit apa Jonegoro. Jonegoro ki wis bolak-balik nggih. Mulai dari dokter David. Aku nek roh
Solo ki cul aja linah nang Solo, aja ndek kenalan wong Solo. Aku gak mungkin nang Solo ngger aku gak ero mere ora ero apa-apa wae goblok ngono lho. Anak-anakku ki yo ora ngerti ngono-ngono kuwi. Berhubung linane sekolahane Solo, aku yo gak berlama-lama jane menunda-nunda untuk apa ngobatno pake nang Solo ki aku yo jane gak menunda-nunda ngger. Anggitku edak-edak ngono dhisik, ada perubahan. Tak sawang ki aku ki nyawang bojoku ki ora enek wong iso nyawang, aku dhewe sing nyawang. Bojoku kok wis ketoke gak kuat. Dhewe tak sawangi gak kuat. Nek aku ngono tak tombo kene kok gak berubah wis sekalian aku pisan. Terus kondoan aku itu wis sama tak ono aku mbak Giska ora iso ngono. Ya wis aku langsung budal nang. Penanganane memang beda ngono lho, Nduk. Bukan aku gak nambakno gak. Beda ngono lho. Aku ya mungkin 2 minggu kan ya rada suwe ya. Rada suwe. Sesuk genten aku. Wah, aku gak sanggup terno sapa-sapa, ora apa-apa aku ki tenan. Ora sanggup kak anakmu ki ngene-ngene. Pemirsa aja ngono ya. Aku ki gak nyalahno kowe. Kowe ki senengane nyalahno pemirsa. Marai ki nek matan enek komen ki sing sekirane ngrepiti akeh lho, Dik. Asam memojokkan keluargaku ki. Nek matan nek sing kowe apik-apik ngono ki gak ya. Kayak motivasi ngono ki aku seneng. Tapi nek jenenge atine wong ya, wong mbok kon apik 100% suwek cangkemku aku. Tak nguyuh nang anu. Ora tau perbuat elek, ora tau nglakoni kleru. Kabeh manungsa nglakoni kleru. Tapi dengan kleruane iki iso menyadari kuwi wong sing angel. Oh iya aku ki kleru. Oh iya iki barang ki elek. Kuwi sing angel ngono. Nek menungso panggonan kleru, ucap sak ucap mesti enek klerune. Ora ngarah bener. Aku darani mbok gedhi gak masalah, Nek. Kowe gak seneng aku gak apa-apa. Wis lirwakno ae. Isih enek konten-konten sing mendidik, konten sing beruntung. Tapi aku menyatakan aku ki koyo ngene iki memang. Gak iso aku ora mangan sekolah, ora berpendidikan. Omonganku yo apa aneh. Aku wis pokoke ngono ae wis mbudidaya bojoku ki. Sing penting aku ki intine ki yo urip iki mau tak nggo apa ya, bojoku sehat kuwi aku seneng. Kena apa aku iso sumpah. Kena apa aku iso ngomong, iya Pak kowe nyanyi aku kena apa. Tak senengno kowe. Tak golekno dhuwit tengok-tengok. Aku ibaratnya pijet iki. Entuk dhuwit 100, wis sesuk rasa ngojek. Iku padha bojoku seger waras. Aku leh kok eman bojoku. Tapi yo ngono nek awar tukaran ya. Tapi asline gak. Aku paling gak tega lah. Mending keluargaku sehat. Ngono. Nek padha kangelan tending nek trimo bojoku. Moh aku diarani bojoku kangelan. Nek bojoku kangelan wong goblok nggih. Ngarit ngono. Awak-awake dhewe iki sekolahe kan goblok to. Sekolah kangelan kabeh nek padha kangelan padha. Aku didarani wong dompleng wong lanang njaluk mangan wong lanang. Prei nek aku iso seneng tak senengno kowe. Untung ya anakku iki kok aja nek Arifin ngono. Lagi tang nang media sosial iki enek bener enek klerune menungso enek panggonane kleru. Ora bener terus. Ngono. Ning wong sing ngarani wong ki mau lho. Kleru ngono iki ngarani wong kleru. Sing iso ngarani wong kleru iso nyala apa? Iso nglenggono klerune angel 1001. Tak bulan baleni. Mrai ceramah wong goblok wong bentuk ini. Itu ambek kowe. Oh wis, punah terima aku guys. Aku bojoku doyan mangan. Aku turu ngono ki tak tangis. Apa jenenge? Aku ki ra ketang. Malah aku nek lara ku malah muangkel kuwi ra goro-goro pirsa ambek bojoku. Kayak konten dekne lara kesakitan aku malah luwur atiku. Kena apa kowe nek tak kandhani angel.
Tapi ku nek waras malah tak tangisi. Sehat ini mah tak tangisi. Tapi nek aku sewaktu lara, walah atiku rasane kudu jotos kudu wangkel ngono lho ya Sam. Kenapa kowe kok tuturane mangkel ngono lho. Mangan sak mangan iki ora sambil ndelik, mbok tirakat awakmu dhewe ngono. Nek tirakat poso iki tirakat ya Sam. Tapi poso iki bar poso iki terus angah-angah apa kudu dipangan malah iku sing bahaya. Kesehatan yang sini yo kok awake dhewe yer jogo sampe kok awake dhewe. Yo ngono mau karek ketahanane tubuhe tapi tubuhe iki kuat apa ora. Imune kuat apa ora. Yo wis ngono guys. Info termehek-mehek golek rai ben dianoni wong. Gak, aku ora kudu kok. Ya enek ngene yo ngene ngono guys. Validasi. Damis penuh dengan validasi. Validasi apa, Mas? Garwane sanjan. Lek Damis penuh dengan validasi. Iki nek nang pikiranku yo. Nggih, validasi napa? Lek Damis penuh dengan validasi, penuh dengan settingan, penuh dengan pendaya gunaan. Kata-kata terbaru nih Damis, validasi penuh pendaya gunaan guys. War! Jadi sekolah dhuwur SMP, iki SD lho ya. Mbak mana sampai betul SMP Len. lulus SMP rabi. War! Rene, validasi ki apa? Wes aku ki duwe kata-katane iki, kowe SMP apa kuwi? Apa validasi? Apa? Ayo kene. Apa? Benar. Valid. Valid iku real. Benar paling. Iki SMP. Paling lho yo. Iki SMP, iki SD. Nek aku pendaya gunaan. Lek Damis penuh dengan validasi. Lek Damis penuh pendaya gunaan. Berarti apa kan kaya barang komponen. Komponen iku nganu bermacam-macam komponen. Lah. Wis kok sing pinter. Soting iki. Yo bener mah SMP. Tapi otak iki tuh ngene lho, Mak. Kerja otak iki kaya nganu. Masalah iki otak iki terus wis lama tidak menggunakan sing ngono kuwi. Dadi otak iki cuma kebutuhan. Nek dikon mikir sing kata-kata ngono iki yo mendelik ngono rasane. Tanpa propaganda wis. Haus validasi niku bahasa gaul, Mak. Aku gak haus sih. Ngene lho, lek Damis tuh penuh dengan validasi. Kak oga haus iku kebeken. Berarti Mak malah kebeken. Lek Damis penuh dengan validasi ki apa? Kok tulis iki? Ngonten. Heeh. Lah kowe validasi ki apa? Validasi. Yo, Validasi yo, Mak. heeh. Oh, kowe yo, apa ada Google? Enggak. Hah? Haus validasi. Iku aku gak delok, Mak. Heeh. Apa Mbak Mur? Ya aku emang kan murni validasi ki kayak valid ki kaya ora beda real nyata ngono. Kaya kebenaran ngono lah. Iya gitu. Kira-kira. Lek Damis penuh dengan validasi, penuh ocehan yang tiada Henti. ujungnya. Rasaku ngono. Pembenaran diri. Golek kebenaran. Pujian. Dah golek pujian bener. Valid. Bener ya kata-kata lek Damis. Dan mak iki mau apa? Mar? Syukur anu Sing pertama mah. perdaya gunaan. Iku jenis komponen. Oh, ngene lho, Mak. Kata-kata iki umpamane kata iki yo penjelasane iki dalam arti sing Ora, pokoknya ngene. sing penting penak aku. Lah wong validasi penjelasannya komponen iki lho. Mungkin kayak maksudnya ki validasi ki artinya apa? Engko komponen ki artinya apa nek dhewe-dhewe, Iku Mak. mengipa. CO2, H2, O2.
haus validasi kuwi haus pujian. Nah aku ki penuh. Berarti penuh pujian, Mae. Niki mau jare validasi, jare mak kebeken. Penuhi, kebeken validasi. Kebeken pujian dadi hujatan. Jarine awake dhewe iki pelawak jare. Pelawak yang suka menyindir dan menyindir akan menimbulkan, lah aku apa pelawak ngono. Kowe mbek aku pelawak ya. Ketok ora pelawak ya mbur yo. Ora pelawak kok asline kok. Darane pelawak. Penuh dengan validasi lek Dames. Wes mbok nang Kang mbok. Iki penuh dengan validasi nang Alek. Pujian. Allah apa aku kok penuh dengan validasi. Aku penuh dengan bengokan. Penuh dengan fata morgana. Aku kok antuk aku. Iku bahasa bahasa primitif. Ya ora mak primitif ki. Hayu ki primitif. Lah iki apa? Lah iki bahasa apa? Lah iki bahasa apa? Nek kok validasi. Modern. Oh, berarti anu nek modern iki ya beda bahasa apa ya? Intelektual. Diguyu mel mak. Ngempet dhek, tenan. Itu kali aku iki ngempet dhek. Bahasa intelektual iki apa, Bur? Intel ki anu. Engko dalem tes. Intel gak kok. Intel ki anu mencari kebenaran. Intelektual. Aku intel mencari kebenaran. Bahasa intelektual nek kanggone Lek Damis, bahasa yang penuh dengan modern, kekinian. Lho, oh, kene iki wis tak pasno. Kita manis sekolah dadi krompesor. Kager flung-flung aku guyu. Boten regulator. Sayange sekolahnya KWS. AWS. Wis sekolah rontok dhuwur ngono ya maklum ya nek Lek Damis kedhuwuran sekolahe. Sekolahku kedhuwuran. Bahasa intelektual terus spiritual ki anu mak, spiritual ki goib. Iya bahasane ya kuwi. Bahasa goib. Wis guys. Soplak iki pelawak bego ya ngene iki. Sing jarane pelawak ki sapa jare nyindiri wong. Wong ki ya nyindir ya ora. Ora nyindir terus ya kok terus piye terusan. Wis arek kowe iki wis pokoke Lek Damis penuh dengan validasi wis ngono ae guys. Oke, dadah.